Apa kon ngalano kemendemen ae polahmu kaya ngono? Ya ndelok ikon, Dos, kene poso pegel-pegel riwa-riwi. Gak mau asih ta mejo tok omah kaya ngono kok. Kotho ngoblong-ngoblong sumekat riyoyoan ngene kok. Ora enak panganan blas. Wong ya mau mamu ya awakmu sing ngurusi kok lapo kok aku iku lho. Dayane paling ya akeh dulur-dulurmu tok. Ora kerja kok, ndek ndi kok. Gak tuku jajan, gak suguhan. Kon iku roe, mambu enek dhuwit. Ya mesti awakmu ki ya eran jelasan. Ku nggo kono sik tengah dalan terak wong. Ya nggo kono sik. Eman kelambi. Iki lho dhuwit tak gawe jagan-jagan tuku sempak. Sempakku lho bolong kabeh. Alah, kowe omahe lurah, dinggone lurah gane sugane isin. Ya jane ya awakmu lapo aku. Iki ngono sepi penggawean iki, riyo-riyo butuhan gedhe. Ya. Apa iki? Cukup iku rengginang kan bukan rengginang mari. Kate kerupuk urang tok ta. Iku tak gejakan tuku sempak. Alah, kon niku nyabet-nyabet tok kantor ono akeh. Kon niku pancet ta. Ah, menengo. Gak isin ta omah gak enak sugane ku. Yo isin. Nah, ya wis tak ature tenang ae engko tak Acara sing enak-enak. Wis tenang, kok prangat-prangat moro nang omahku. Enak-enak sugane. Temen yo. Tenang sak. Monde kongguan Astor Marjan ngombene. Gampang. Tak jebul nang gudang wis. Ya wis karepmu. Aturen. Wis tak ono sik gelek kon. Yo. Jajan omah tak kancing gane jajan enak ngoten medhayo ya sungkan. Arek. Kang runtung ngakali maneh. Kurang gedhe blas ini aku. Dayo, nek duwe sakmono iki oleh panganan opo ya? Ya tak tukono enak-enak ya aku gak men bagian jelas sih. Karep aku njaluk dhuwit ku. Aku cok oleh duwike kok. Lah nek ngono ku jajan enak-enak model ngono ku ya kene Hintoro. Iku nek tandurane wong nek sawo, nek jeruk. Wong sepi ya. Sikat ae gawe suguhan wong gak ero ae kok dantem tuku ae ya wis. Pak wis kene wong iki. Teko dijipiki dipenek karo sepi kok. Sepi. Wah, mangko naik paling turu iki. Beduk-beduk nih kok. Poso-poso pola. Wis gak apa-apa dosa iki masa poso.
gak wembelik. Ketang aku nanti mesti saru kresek. Konangan wong. Pilihane sing tuwek-tuwek ae, matem-matem. Ah, iki super iki. Yo ingin iki super seneng lho. Baba maling-malingnya. Apa panganan. Adik Markona aku melawek ini pitung wong. Ini iki kapok tak colong. Wah, cak wis. Oh. Yo angel sih. Waduh. Kurang nih. Ora wae. Enak gimana? Ah. Jeruk keprok kok. Sekapo bos. Liyane kok tukok nopo kuwi. Nom iki. Lah yo kan mateng tapi bukan segek. Wah, itu paling ngero nek kate tak colong itu dhisik iki. Gak enak iki piye iki. Lah yo cak rutuan iki. Mateng iki, paling rutuan isuk mang iki gak. Ampun wong iki gawe ae. Gambune gowek. Isek gak apa wis. Daripada konangan wong aku. Woi, lha apa iku?